Prajuritku ampuh, Jen. Ya elok tenan iki. Iya. Prajurite kaya ngono e. Heeh. Mana sing Kan jenenge prajurit iki pilihan di tenan. terlatih barang kok. Sing putri mana ya apik-apik e. Iya. Aku ya ora bakal kalah wedi karo Rika. Ayo ora apa-apa, aku ya ora Aku ya nduk prajurit sing linuwe Kang Pentul. Tak kira ya mengko sejajar. Ya jajali yang dekku kok. Sekarang ya pilihanku ora angger wong. Ayo kaya ngapa njajal. Ya tenan kok. Ayo. Tak jumuke prajuritku. Iki ya mengko sejajar kok, Jar. Kok kayane mesengereng Mendol? Ora. Ora sama mesengereng kok kaya ngono kok mesengereng. Sing duwe ya mengko mamakne karo bapakne. Wah, iya ning karang ndekku ana sing mendol kaya kono e. Kuwi. Ana sing bunder e Kang Mendol. Kaya ndok ya bunder. Ya. Ning ya kuwi mau aja ngemek-mek Rika. Ora, kudu dimek ya ora apa-apa kok. Ya. Ya ora kepareng kok ya. Ya ora apa-apa, urung sing duwe kok. Ya karang prajurit iki mengko bapakne karo mamakne kuwi. Oh ya ora apa-apa, sekono. Angel kok Kang Mendol digenake. Ya kok ngeyel wae ya ora apa-apa. Jan saya ngono kae. Ha iki prajuritku iki ye. Manut aku milih kono kan sing nom. Ya aku ya pilih sing kene wong gawanku kene kok. Ya pilih sing ya gawane dhewe-dhewe. Saiki karang wektune wis bengi. Ndak ngangsi adem diprasake karo prajangga. Ayo. Dikiprake prajurite. Mongso padha para prajangga. Pengrawit, ayo. Incleng krungpyong lara wis mesti kang ambeksa wis nitit turangga anglar perang prajurite kumlawe pacutipun martandane swasana tintrem panguse ing trangga majeng ing prang rampung budaya den lestarekna angembaka dumugi jaman samangke
moncaring bangsa. Ayo Jar. Hati-hati Jar. Minggir Kang Mentul. Ki Ndara Panji angon karo prajurit e. Ya prajurit iki giat-giat kabeh Jar. Iki wis tekan ndi wae Jar. Iki prajurit saka aturke mau to. Kuwi nek do pentas tekan ndi wae ing jeneng Krumpiung Karas mengko kuwi. Walah, wis kondang kalukra iki. Oh. Ndara Panji kuwi adoh ale sapa? Namani Oboro ya wis tau ya. Ngayoni. Nang rumah Kentar. Aku ya Jawa wis ngayoni banget. Rompine lho Pak Menul. Kayak lomba kae. Wah iya Ya. apik-apik. Ekor jatan prayoga sami tenokan yayane no Kapota wes jarine deli aja lali karo tanggane. Iki para pandine mlebu ki Jar. Lah iya karang mutakwe para prajurite Kang Mentul. Kok arep prajurit-prajurite ki Jar. Iki arep prajurit bendarane kondur ning kayangan kono. Ayo. Kaya ngopo iki ulah kridone Jar. sampun kapiarsi saking kokap tlatah kulon praga ing harga wilis mapane siyaga sun panglipur dateng sagung propame arsi budaya den lestarekno angrembaka tuku jaman samangke kanggo moncaring
bangsa oi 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 ya oi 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 ya oi Ada sestiada uspada kalabur sayakya Indonesia aku tawes jarene dhewe aja lali karo tanggane marateka kangka joko aku agak ngaruh bro kicer kono aku ngalah Ada seru gue sih kicer. Aku rasa memeh kok kono memeh. Ayo. Kang Medul Semoga tembang iki sing dadi ciri khase Inceling Krumbyong Laresmo sing tembangke kowe paku kok kowe nembang aku tak nembahe. oh. Inceling Krumbyong Laresmo kang lalure kabudayan Jawi muncaring budaya kuncaraning brata bangsa kita Indonesia Saking
harga wilis kokap kulon bloko Cikra-cikra jogetane jaran ronja saja ece-ece sasola bawane nang samake kang samreng ya ayune Inceng krumpion resesma sampun bade lelengan rasa kakak lipon amek sesedaya nawi lapat nyun pangang somo Kandes luwes sasolae swara krumpyong angung kendang aplak kompol ngungkung kumyak wiramane lampah jogetane Inceng krumpion resesma hang leluri kaputan jawe mancari budaya pancaren neng bangsa kita Indonesia Romiarsa kula sakanca intreng krumpyong laras wis pile wonten lepat kula dalu menika betah sanes nyuwun apur kandes luwes sasolae sareng krumpion angung endas rasana angambi sarane mbal ngaca kempul kena lutut swara krumpyong mahanane endahing swasana anglelami sarane mbal ngaca kumpul kenong nuntun kumyak ramane lampah jogetane Ecerane jalan gone sareng krumpion mahanane kendang aplak kempul ngungkung kumyak wiramane lampah jogetane Incling krumpyong laras wis anglaluri kabudayan Jawi moncereng budaya kuncaraning braja bangsa kita Indonesia Inceng krumpion resesma panarene rewane to nuwes jogetane kumyak wiramane suwe saya nang samake Incling krumpyong mahanane
endahing swasana anglalami saron nimbal ngacak kumpul kenang nuntun umya wiramane rampak jogetane Penerine mawano lene weton enom lantu aja kaya rukun anggone makarya mresa ampurna kabudayan Jawa Cikra-cikra jogetane swara krumpyung angang-uwung kendang aplak kumpul ngungkung umya wiramane tampak jogetane Setelah bergota angge kita sesang jaga keamanan kita oke kesarasan berlestari laras wesmo Gandos luwes sasolae swara krumpyung mahanani endahing swasana anglalami saron tinggal ngacak kumpul kenang nuntun Saron nimbal ngaca kempul kena ya. Ramane rampa jogetane Aresesmo sepon bade elengan masuk kakang lepon amres sedaya nawe lapat nyuwun pangasama Piye iki, Jar? Ya ben ngasusike ambekan. Ayo. Ora sale kesusa. Ora iso kok tekan jam 2 kok. Wah iya ora apa-apa. Iki wis sing dadi ciri Ayo, khase agak sak babaan. Incleng krumpiung larasma kaya ngene iki Kang Mentul. Piye? Ya iki mau ciri khase Incleng krumpiung Ciri laras. khase incling laras wis mo. Incleng krumpiung. Iki ana tegese. Piye tegese? Incling krumpiung laras sesmo. Laras wong omah kuwi ya kuwi mau ana ngan sicak kae kaya Rika nyetel radio. Ayo. Ah mulane kuwi ana liyane. Kok jenenge laras wis mo. Larase wong omah-omah. Ayo. Ayo kuwe ngono kuwi kok. Ayo sing wis mo ki wong omah-omah nek laras. Nek opane wis di kae pasare karo Prajonggo. Ayo ya dilanjut wae. Monggo.
mata bathoke ela-elo sira manjang solo oleh payung mata macan tit lolo ba wong mati ora obah yen obah medeni bocah yen urip golek duit sampean wong sing sugih seneng nyidakake bandane marang fakir miskin lan bocah yatim amale ra bakal padha caceke wis tinulis marang kitab sucine aja tumesuke bondo senengane ngina tangga bondo mung titipan ning alam donya elinga yen mati ora digawa mula aja padha senengane ngina tangga wah iki Kang Mendul Ndara Panji ora trima wis sing nggawa prajurit sakmono kae ayo rame kapiarsi lawa kalong loro pandelian jreng semung awane wetan bang sulaipun mertandane rembulan wis tumlewang sakulone gunung ing padesan wiwit obah lanang wadon pansami nyambut kardi Kang Mendul iki ana tegese ayo durung diarani wong Jawa komplit yang durung duwe patang perkara termasuk Ndara Panji iki ayo siji ngerti ora Kang Mendul hah ngerti ora ora piye waduh takon Kang Bejer ini aduhmu Bejer takon ana beres ayo kepiye kono kok
siji Heeh. garwa Ah, loro wis mo. loro bali wisma Wis mo. nomor 3 kukila karo turangga Ah, pepat. kukila ki termasuk oce-ocean sing diasto Ndara Panji Asmara Bangun sing medhun saka Tegiri iki Ayo, pepat kukilo. ayo mlaku kukila kok cok duwe Ayo. tumpakan turangga kuwi main nek kukila ki Ayo bantu pacaran lah kuwi. wah iya ki apik main Ndara Panji kok. Ayo rame kono pacaran kok, Cer. iya Ya sepeda motor. Ya mobil. Sing do duwe-duwe kuwi. kabeh ki ana maknane Ayo. tenan kok Kamendol Ada kukilo ki apa? kukila kuwi oce-ocean Oh, sayang. nek kaya Riko ngingu wedhus Wah, yo. ngingu manuk Anu, duwe manuk aku. kaya kowe aku yang ngingu kok Ayo. iki jenenge kukila ingu, iya mula aja dilalekke Kang Mendol Kayak kono apa kono? iki jaran kok marep munggah ki kepiye manane Kang Mendol Ah, kowe nek jaran dengak kowe. Ya donga marang sing kuwasa, Gun. ya sape akhir iki yo ngerti Ah, Rino kelawan wingi awet dhewe urip nang alam gesang iku ndonga nyadung karo sing Ayo. kuwasa. ayo muga-muga diparingi cepur. Paling sehat, panjang yasa, gampang rezeki. Ndonga Kang Mendul. Ayo, ayo. La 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 la. Ayo. Ya, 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 ya. Iya. Ya, ya. Ora. Ya, ya, ya. Ya, Awat-awati Kang Mendul. ya, wah. Awat-awati prajurite. Ayo. Tak awat-awati lek kowe iki kok. Prajurit saka Bantarangin karo Tegiri. Ayo. Wah, pokoke Tegiri iki. Nek kowe mbok Bantarangin lho Kediri. Ayo nek iki sekarang Ono milio. aku tak milih sing Ayo. Tegiri. Ya. Ayo. Ya. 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 Belum mari ki, Cer. Ya selaya mari. Ayo. Ya.
Halo. Ayo, ayo. Iya. Brek Jar. Aku karo ngerti prajurit iki. Ya. Nyamaran sedulur dawa Jago alas. marang parentene kawro Sing duwe tinilas omahe neba Naroker padang Ya, ayo. Ya, orang ayo. Ayo. Ya, oi, oi, ya. Kang Medul. Oi. Ayo kadang idekku tak luluse. Ayo, jagomu lewat kejar. Oh. Nah. Jagomu lewat kejar. Prajuritku iki mau karang Ayo. kepiye ya? Agak keseser Kang Medul. Ayo, ora apa-apa. Jamak lumrahe kuwi karang yo. Karo ben ngaso tak Ayo. golekne rengeng-rengeng ku. Yo. Iki karang prajurit saka Tegiri karang yok dasare isih bocah-bocah. Heeh. Iki kabeh sik Ayo SD, SMP. muridku iki. Ayo. Lan aku ya melu gedeng kliyan. Ayo. Nyontoni ora kur dawuh kok sampean. Ayo. Duwah dawuh ora. Ayo karang pernah tuwa ke dawuh karo sing enom ya ora Oh, ya apa-apa. bener ya iki tak golekne Nek wong enom obatmu. ayo jangka. Karang jenenge seni iki sentuhan nurani raga pikir jiwa ya iki. Ayo. Kayak direngeng-rengke apa kono? Ya tak gawekne waru-waru doyong. Wah, yes kono. Wis tak nganune jalukne karo waranggana apa karo prajangga kabeh. Ayo kudune. Para prajangga iki prajuritku ngambruk mangsa budhal nambani. Ngonde aku bingung. Waru doyong nang pinggir kali. Bapak lu nyongan jagong dienteni ra bali-bali. Bapak rinten jae rasa kepenak menang wae.
boleh orang jalan celek yang kebember kewenangan nunggu jajan betapa kangen yang keng ember diwanangan nunggu jajan nunggu tombok kangen bersama terjaga yang ketanayang kepala waktu ember mete erojeronce yati tanda gawe oh karang prajuritku wis tak rengeng-rengengke ayo ya didelok wae bar iki engko lak ayo kaya ngopo solahe wah medeni banget dasare apik-apik ah prajurit tangi ya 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 hayo hayo la ya harap ya hayo rasa cukup rasa baca rasa prajuritku kang wah cer prajuritmu kang Wendol ayo prajuritku gentenan iki ah iya ya kono di Ayo. goleke tombak direngeng-rengengke kok ora kur dimak-mak riko ke wong tua seneng ngemak esek kenceng e wah ya aku kuwi Ayo. karang ya dasare seno ayo ya kono di pokoke engko sik wani perang tanding kaya ya ayo nek tanding karo nggonku nek ya kanggo tombok iki aku yo njaluk gending iki ya wis gendengke langsung jemenggung gendinge iki langsung jumenglung ayo langsung jemenggung
tok tok tek tok tek tok Lesung jemanggo sroe balimbalan Lesung jemanggo manatan manggo Omadhe nyabang esan srone bae desan tok tok tek tok tok kung tok tok tek tok tek tok kung tok tok tek tok tok kung tok tok tek tok tek tok kung Lasung jumanglung mun imbal-imbalan Lasung jumanglung mangabak mangungkung kumandang nebak isak jroning padesan tok tok tek tok tok dung tok tok tek tok tek tok dung tok tok tek tok tok dung tok tok tek tok tek tok Ayo terus ya. Wah wani persute kamro tambani karo gending-gending karang jenenge seni sentuhan nurani raga pikir jiwa raga pikir Ya. kudune sinau Eh. raga pak ane ya panganan Ya. pikir sinau jiwa ya ku mau keyakinan ade urip Ayo. Ya. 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 Yeah.
ilmu kang tumrap ning tanah Jawa agama ngaji carita tengone anu satya kersa cukup ane bate nakarene tanpa timbang bandane tanpa peta kadang era kabar sondol mencapai si raja rana rakyat mojo celukale baka-baka kanangero karo bisa pas-pas sene Ganes lo ka